Yang ini abot sanggani, yen laki jadi wong orang duwe, rewangi bendino nyambut gawe rekoso, angin kaya nira sepiro. Ya, aneh kaya si akeh acul iki. Iye iki pacul lho, iki macul. Iso arepe ngarit. Iki arit, iki ngarit. Iki campurane lemah, kokopit, kam bakar karo telek. Tapi telek ta kamu? Telek iki yo bermanfaat. Yo telek yo nek ampan manfaate. Ya wong urip ya kudu bermanfaat, tapi ya yo koyo telek kudu diobahne aja meneng ae. Rata-rata wong meneng ya asile ya telek. Lho nek wong telek lek meneng kabeh gitu. Ayo usaha-usaha tanduran ini ya kudu laten. Tapi usaha sing paling penak ya iki yo, usaha tanduran, usaha sing bolokku dulurku sukses duwe kebun gribos. Tak kok uang kene, omel kange neki, lagi nek kapangan mano, gantang iyo, woi omel cedek gantangan omel, nanti lele pegawai ta, oh berarti kau mau yo, kalian ane, wah enak uang pak mon, gantangan omel iki gantangan ya tan titik, enak langgari pegawai ta, gantangan mano nanti yo, itu mau sopo gitu. Bapak di dirno iku di wis sapa neh wis saya tak golek ana no koyo ideng wis sane iki le aku wi temu alhamdulillah kebun green house ya iki wis iki to ya usaha sing paling penak ya tanduran ini iki payu ra payu panggah guyu panggah tumbuh dan berkembang yo berbunga lapor ke karubang. Assalamualaikum. Wih, waalaikumsalam. Piye kabar? Alhamdulillah kok suwi ra petuk kok tambah sukses ya ketok ya iki usaha iki lho. Piye emang kondil aku mau teko uang meng kono gange tak hubungi bagawan tak kok renek ini gerindo sih dia kejebul ambek Bapak kocok dudu kono lho Mas. Terus petuk tak golek kene. Yo ngene iki. Ngene iki mbetinane. Yo ngene iki lur. Ya ngene wayahe. Macul ngene. Tapi ya wayahe budak anu yo ya. Lha iki yo bar iki yo kaya uluk. Tapi ya anu yo lancar yo. Lu enak rek barang iki. Alhamdulillah. Ya kuwi tak nggih nyapi lek enek wong nagih utang. Tanggung kan yo lumayan. Lengkap yo entek lumayan. Bendone enek. Caroke Madura yo enek barang iki. Wah. Jaman kondisi kaya iki. Jaman geng-gengan kaya iki. Ngene iki. Terus iki apa? Iki pupuk kaya. Iki tak nggih nyampuran iki lho. Oh, kuwi ya wit. Ya arep tak. Wit apa iki? Jenenge wit. Apa jeruk? Masa jeruk iki? Jeruk no. Kok iso mekan to? Jeruk apa Bali apa apa anu NTB iki? Kuwi jeruk lemon. Oh, jeruk lemon yo. Ngene iki yo. Banyu iki siap anu ben Kian pedara menungso asin tanduran kan yang butuh ngombe, jadi tak siapi agama. Gak harus disoi. Nah, anu yo. Oh iya iya. Iki sing gedhi jeruk prok dudu yo. Jeruk iki jeruk anu. Jeruk lemon. Jeruk lemon yo. Rupane kaya anu. Lemon lak. Iki. Opo iki wit opo iki? Iki wit anu. Wit. Cuwet-cuwet putih. Cuwet. Cuwet putih. Cuwet putih. Berarti ya disiapin ngopi foto sing kayak mana? Duit lah, duit lah. Duit iya. Duit iya. Oh iya. Iya jernih, arahmu apa kerja nih kayak ini?
Iya iki mau aku cocok ke coba aku macul apa kro panyirami penggane. Manut aku wis. Sajane lek masalah penggawean iki akeh sing iso dikerja. Ambil niku piye gak apa? Garek enek sing mbayari apa. Lah kuwi. Iya aku nek ngaku dhewe iki ya bingung ya. Iya nek ya. Jane iki ya wis ngamu aku iki wis tak delok ning YouTube kapan ya. Ini koncoku kan ilmunya sangat murah. Tiba ada yang dulu nih YouTube kan. Masuk iso penanaman opo kayak tumbuhan nih omong yo. Canggih apa kayak saiki info-info. Tapi ya kenyataan nih yo. Panggah ya. Panggah. Tapi yang usahaku yo panggah tumbuh dan berkembang. Alhamdulillah ya. Penting ini. Maksudnya jenenge tanduran ya panggah. Iya yo. Penting ini intinya tetap bersemangat. Iya nih panggah. Meraih impian dan cita-cita yang pasti ya kan. Merajut masa depan. Wih. Patulah ya. Lha iso macul gak we? Iso, tak jajal we. Heh. Ya aku dise tau kulit batu, tahu klentek tebu tahu. Iki tapi iki anu lho, iki gagange kuwi ngerti gak kaya apa iki? Oh, langsung apa radu apa waru iki? Kok bentuke ngono biasanya kan langsung koyo anu iki. Iki anu jenisnya kayune aneh iki kayake kan paling siluman ular iki. Lha yo. Hati-hati lho iki kudu mau anu dise. Dadi berarti aku cucukane ngene dhisik lho. Oh iya wis tak nyembase ya. Nyembase iki ngene anu iloro lor ya to. Tak sembase ya wis. Tak mbah tak nyap. Macul iki jajang menawa ditompo kerja ning kene ya to. Ngene to to? Ya. Ayo kene ketok anu ku. Wah, gak apa-apa ya. Gak apa-apa. Mantane preman ya patran dhisik. Iya wis. Posisi anumu, kuda-kudamu sing kurang anu. Ngene lho. Piye piye. Iki rodok ngene lho. Kan ngene kok timbang kepatul sikilmu lho. Lah iya lah gak anu ya. Rodok anu ya. Gimana di atas putul kok putul ya. Iki putul. Wis entek pacul lho ya. Mare ya teknik-teknike angel. Oh iya. Iye mengki. Lah aku dhewe kan bentuke ngene iki ya dagange kuwi. Iki aneh, iki aneh, iki asli alam iki. Kayak tongkate sunan kaya jugo dhisik. Iki lek lek narik iki. Oh. Lek narik ning ngene kebonan lor ngene kono iki. Opong-opong sik ngene ya. Iki memang iki kan pas narik iki itu kembang kantil karo tok bakal langsung wis. Jadi yes. Menyane kan mesti langsung ambek merang. Kan caca kan golek rencane golek akeh. Terus ditarik metune pacul iki. Wis alhamdulillah lah penting iso anu kena iki kerja mendino to. Iki dinge nyambet gawe apa enak. Jajalen pe. Aku sih apa enggak tak jajal e. Kelompokne mudune lho. Kok enak mringkil apa telek wedhus barang lho iki. Lek wedhus lek sawi dadi sisi to iki. Wah. Iki kene protolan kulit batu. SMA Pembangunan Surabaya e. Angga iso ya to. Ngene to. Bar mubeng nek Kak. Guys. Ayo gunung, kain gunung. Gunung lah yo. Kain gunung. Soale rotolan nesta pembangunan kono enam sasi ya. Wah ini. Terus lagi. Yo, anu, lagi mau kedoy malah kayak ngusak ulu. Oh, ngono. Lagi kan, lagi anu, apa jenenge? Campuran. Ini yang dicampur nih, oh. Terus roto baru di. Kedoy ya, kayak ulu ini. Oh ini. Oh ini. Muka-muka ditompo kerja ini kayaknya enak tuh. Biasanya ini ya, berarti nyampur kita ini telah telah sapi dari siji ya. Cukup ini? Cukup. Saya ini anu, jelas nih. Kan kamu kan ada yang gini tuh, kan kudu ngerti tanduran. Iya. Ini tak berdeh. Ini tanduran apa ini? Ini kayaknya anu roh aku ini. Ini roh ya, ini sini sawah lho cepluan ya. Ini aku gak nandur, ini tukul dewi. Ternyata ini ya ini lagi orangnya bibitnya bro ya ini tukul dewi, ini bos apa sih berarti bangga Gusti Allah ini nandur nih cepluan ini apa ya, jeruk ya jeruk, ini apa ini? Apa ya? Ini gila, gila dari gila ini apa? Apa ya? Ini jarinya jari ya? Kecubung. Oh, iya kecubung. Sing anu cacau ya. Arene sampe wabang ya. Ngosek-ngosek. Ya kamu kudu ngerti tanduran-tanduran sak kerja ning kene ya. Dhisik kae yo ngono kuwi cuma pemahamane pokoke dipetil ngono. Wis gerus gendok ngono dhisik sampe dhisik. Lah kuwi bahaya. Lah yo. Kecubung kuwi. Kaya peneh sing gungru aku. Saiki kuwi njaluk bayaran piro iki, Nggo? Ini lah, wes sembarang sedino
Dino rong juta kurang gak? Ojo. Kaken. Kaken. Ya pira kok. Kalau koyo nek gambar iki enak iki. Oh. Nek gambar iki. Iki kaktus iki. Oh. Iki nek cilik-cilik. Iki nang kulone bareng. Iki nek kaktus iki padha riki. Kula Mickey Mouse. Oh, ngene iki yo. Kata ni luwin kok persisnya lucu-lucu no po artinya kan lagunya ceria lo. Saya kimi awakmu tak tes arit. Arit. Gila, mau pengen arit lagi. Yes. Aku boleh. Singgi apa lagi? Ya, lagi. Gue dah jenenge arting. Iki arit lagi. Yo, iki. Nanti saya ngerasi apa? Yo, iki ya. Suket. Si. Suket ya. Suket. Gila. Kini. Pernah ngarit di sian. Iki suket iki teknikmu bi, anu nih. Lah iki ben resik to. Aku biasanya paling ngene langsung. Oh, kuwi jenenge anu. Usuk. Enek cengkrong jenenge. Heeh, oh, cengkrong. Tapi cengkronge gak duwe no. Ndah. Ya tetap ada lho ngene. Oh, ngene lah pengin resik, Pak Bos. Ngene lah. Ngene kesuwen lah ngene. Ngene kan gak sampai saoyot e. Itu kan resik to. Iya to. Tak jimukne cengkrongku ya. Oh, ngono ya wis. Pangga iso arene yo ngene. Lah iki penarit. Iki nyacang niku kok kesuwen. Lho. Cek langsung. Wow, ini cengkrong. Lengkap ya, lengkap ya. Cengkrong iki anu apa? Ini landep. Oh, iya ngerti. Ini landep. Kuwi nggih khusus anu suket jem. Jadi ngene iki ngene sisteme. Heeh. Disuruk, disurung. Iya. Nah, aku sih bingung marai bolo dhewe bingung bayar ini. Oh, ngono. Wis gampang, penting mlaku sik ngono to. Ya. Mlaku sik. Mlaku dhisik. Oh, mlaku dhisik ngono to. Masamu gocek apa ya usaha melaku goker pokoknya melaku sih ya loh nih gimana ya suketnya saya ini no, apa di kayak ini tuh jumlahnya suket dengan di kondi kok berantas dan ini saya terus ya loh jadi malah mau mau di tanah ini sebuah kontrak mau ngomong dewe gitu oh ini sementara sih ngomong dewe ini gak jelas gitu bentuk wicu kabe ini loh atau apa bahasa loh wicu kabe ini gue bahasa loh itu lu maksudnya ini anu hijau bumbu suena lo maksudnya kayak suket wakeng lo oh sih malah nih kak tapi yo tanah sih ngangker nih anu banyak betul nih kene malah mikirnya anu apa sih ini kene tanaman gerindra sopo kok lahan tanah kok dikai anu di taman lu gue sih kene mas ngopi sih mas ngopi sih yo ngopi sih wes penting cara caranya paham lah nusruk nusruk ini sama nusruk membacok tak cerita nih mengenai bab tanduran iya gitu bisnis saya pun. Jadi ini loh. Iya. Nah, atau aku kok malih jalan tanduran. Oh. Kapan gaya aku itu mengaruh orang lain. Oh. Iya. Jadi ini kon tandur yang ngaruh tanah. Oh. Tapi ya harus dijalani tuh kan. Eh? Alhamdulillah enak hasilnya loh. Ya urung enak. Urung enak. Jadi aku ini sementara ini kita aku urung iso nompo awak. Ya yes, gampang lah penting. Tapi lek rewang. Rewang-rewang ngene wis to. Rewang-rewang ngene iki wis iso belajar. Oh, mbek belajar mengenalan lah kok sowe iki. Ya aku dhewe piye to? Lah wis rapi ngene to. Ning kene iki enek enek ilmune. Iya. Ilmu apa jenenge tanduran iki enek. Jadi tanduran. Paling ngerti lah istilahnya. Paling ngerti. Oh, tanduran opo kan aku gak ngerti yo. Wineh. Wineh kuwi ditanduri dhewe ra iso. Meksa kon pukul gak iso. Iya. Gak iso kon ini iki kon kudu tukul apa anu gak iso iki panggah rawat tukul karepe dhewe kowe tukul ngono gak iso gak iso dadi dhek tukul karepe dhewe tapi kadang yo ambek rawat gawe pupuk atau apalah iki tapi kan iki perawatan penting lho dhek yo iso sakarep dhewe panggah cuma kan mesti haluane tane kan mesti kecipratan opone sandinge kan sing disrawang kan ngono opo iki gak iso di anu dipaksa gak iso lha kan kok suket kan opa dhewe pun nandur gak lho. Suket barang lho. Tukul-tukul dhewe. Lah iya mulane kan dhek kena banyune sandinge wis nyirami biasane sing nah otomatis kaya iki apa kebet iki wis rame kan nyuprat ngono akhir kan lho. Dadi anu tanduran iki anu apa jenenge lek gak dirawat iki malah sing tukul iki malah sukete. Lah iya malah wis mati. Heeh. Lah suket iki bebas ada jenisnya wakeh. Pengene disawang ketok wah kayak suket tapi yo oleh gak mbek sing duwe ya to. Lah wis dulu ini bisnis apa kamu? Aku ya apa panggah aku panggahan ya, kumbal sakti ya? Kumbal sakti, kumbal sakti jalan aku yang ngerti pengennya ya ya apa kayak ngomong ngetek-ngetek tahu tempe boi pak bu pindang nih sekarang duit karep tapi dodolan janganan malah dikerubungi iya, iya kenalan?
Jare ya kuwi, macete wong tuku anu, wong tuku jangan. Oh, dadi etake macete ora sak cerita ya. Ora sak cerita lho. Ya kok bakal etek sembarang kopi wis. Wis. Iwak tahu tempe to, janganan wis tempe. Tapi kan diparani wong. Iya mesti. Parani wong. Tapi ya sore ya mambu. Heeh. Kuwi anine ya isuk tok jam 5 blonjo sik pasar, mubengi jam 6. Bakulan es penting mesti cair iki. Es tapi kan wis akeh yang jenisnya. Ora, maksudnya iki bakulan es kan mesti cair. Iya. Yo es mesti cair. Lah iya mesti cair. Enggak apa yo lah cair. Bakulan, tapi sayangnya peh es rawon ono ae buto ijo. Es oyeng. Iya jane peh. Enak es buto anu barang enak. Es Krishna. Krishna enak. Wah akeh es sih. Alah, timbangane bakul es. Usaha es. Yo. Kowe gelem ya? Mana kipas-kipas tok usahane. Oh, kipas-kipas tok ya. Heeh. Ese gak diterus, ese wae jenis e. Es apa kuwi? Lilin, es kacang ijo, es ketan ireng. Tapi nganu ya. Es kuwi iki marai pacen pilek wae kuwi teh poci lho gawe es ya. Soale es iki lho, bahane iki teko anu, es iki kan teko ini ra mateng, gak digodhog. Langsung banyu kolam yo enek biasane di ngene banyu entah lah, banyu entah. Iki sing es bantal maksud es guling, es kasur opo yo wong yen. Iso es renono enak to. Gambare teh poci sing di strap yo ngene, ngene ponijan lho. Gambare metu Mickey Mouse timbong ngono. Gambare lho sing di rekne lho ditutup lho metu wong timbong ngono. Kuwi mongkok ambek anu iki. Mongkok ambek anu sing timbong lho. Mongkok ambek ikur. Neng bisa ya apa? Mongko yang nandur ya dia. Wih, tak terlalu pas betul. Neng, mana lo Jawa Tengah lo nandur? Dulu kocar ya tahu ya. Akhir biar nih kocar terlalu gambar gulu pite. Jadi bisnis apa tuh bek kan gua gambar pite terus. Jadi dia nandur. Tak lo bisnis jago. Apa sih? Hilang gelangan gitu. Oh, anu jenitri. Oh jenitri. Ini kayu anu. Biji anu dewa. Biji dewa. Ini kirim neng India langsung. Kampling. Larang kuwi. Larang. Driyane ning Gunung Wilis kono tapi ya luru. Kok malah kok anus lah kok kancingane tuku celana kempol lho. Kok kancingane iki kok neyek wis anu to kan. Kancingane iki lho gak penting. Iki barang tok lawas tangane. Ala lawas piye yo barang siji tok. Kuwi mbokae lengo klentik ambe brecin mari neyek tangane pisane. Wis kagak rengket ngono-ngono rasa dikirim. Sabu. Utu lagi capi dicapitan anu cantolan lerekan to lerekan bener cantolan cantolan gini anu lho kuwi di komplain nek yang entang nek barang ngono yang ngono mbok kelo kentik Mbak nek yang ora koyo wesi dawa ngono geger ne atiku nah ngene lho maksudku aku terus terang ya gum nompo lah masalah penggaweane ora apa-apa wis gelem ya usaha kipas-kipas wis gak apa-apa wis karek kipas-kipas iya kipas-kipas tok ya bakul telo apa bakul telo rambak apa sepe cetek geni wis cetek geni gak sate. Oh, sate. Sate iki akeh lho. Sate saiki ya, kowe ngerti gak? Kuwi pitik sitok iki. Cowiling. Cowiling cilik. Karepe piye kowe? Cilik-cilik. Tapi kadang yo ngesake tapi yo yo ngerti lah kuwi. Nggih politik ya nek to. Mbope daginge lho. Cek kene ngesake sing tuku. Kowe gak pati kan mikir ngono to, Bang. Tapi ya emang usaha ngene. Kuwi emang roh tipis-tipis kuwi. Tipis-tipis. Wis tau roh lah. Lah anu sate anu pitik iki. Wis kuwi 15.000 isi 10. Isi 10. Mbah sitok pira regane? Tong wis pitik dagingi. Iki rada sore we. Aku bar iki ya arepe tombe kantor iki. Ya berarti ya mesti bukake jam 5 wis buka kuduan repair. Ora, iki lho kantor iki lho. Lho kantor iki tutup. Tutup. Ya wis berarti disambung sesuk piye? Sesuk nek. Ya ini lah. Piye? Golek ketokane awak musir belajar nandur-nandur gak wis tekok rene lah ngono. Kowe dolan rene ngono ben ngerti ngerti ngono ya. Mesti aku jurung ngerti oke tanaman apa-apa niku. Ora ajarane sitok-sitok. Ya tanaman ora jelas. Iki rondo-rondo apa ya ni? Sik kok gambare kaos kuwi luwi niku. Ki opo yo? Opo iki opo ya? Kakus. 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 Kakus sama gak jumbleng iki. Kakus. Kakus. Kaskus ya enak kaskus. Lha iki opo iki? Kakus. Katus. Oh, katus. Katus. Katus wetene. Lah kaskus kuwi sing kelingan. Online kuwi. Soale iki ngerti kaset iki kelas 5 SD. Kae sapa jenenge? Vokalise to?
kali Michael Kiske. Michael Kiske. Ruh AKB. Mulai sampai ke apal. Sampai ke umur 40 sangang. Berarti gak ngerti kaos Kiske. Ruh. Ini bener cah. Bener cacar ruh. Tahu melu aku ya nih Dewi tahu sak ben ku tak upload ya ojo lah kenang-kenange foto nek Dewi sing cap papat iki klambi Batman lho iki ben iki terkenal ning Kediri iya tapi tak tekoki wong luar Jawa Kediri terkenale pangga tahu ngono oh iya sampe ketok gedang ketok gedang heeh udune kan lek iki mang terkenal iya anu sampe kalambe anu wong jengkol lho apa sate no dua jengkol oh iya iki terkenal ya ya minimal kudune anu kudune iki di atas jengkol. Iya, kudune ngono. Lek wis posisine di atas tahu. Misalnya dhewe yang luar kota itu. Heeh. Kowe ngerti kan? Filharmoni ngono. Wah, iki oleh-oleh kok Kediri. Lah, iya. Dudu. Lah Kediri apa? Tahu, Mbak. Tahu. Tahu, gak ono gedhog gedang. Gedhog gedang. Wis kuwi. Udang tapi wis gak ono. Sepi. Tapi lek pas ngene tahlilan mudah nek jajane udang cilik wis gak wis sapa wong dhewe. Iki mudah nek cilik sakmene lho. Ya nggih syarat. Iya, wis gak dhewe iki. Iso to? Iso wis. Ya bakule dhewe maksudnya tetu wonge. Oh, enak petiki tapi seneng gitu kan. Kalau mangan aku zaman aku dhisik ya wis kerja sebar kan wis kelentek tebu gulu to macul wis macan ijo wis sesuk budal kok pacul bare te kayak cempe de bokong lho. Zaman biyen ya. Wis tak latih ya. Bumerangan gitu. Bumerangan. Geng-gengan. Wis kerja sembarang penting yo pengine ojo dhisik maksudnya dhisik kan intine kan ngono dhisik seneng lah seneng marah yo jaman biyen sik tanggungan orang tua yo marut wis anu carane montah-manting iki dikek ndi ya dhek kan gak ngerti jalur e wis penting cangkruk des mencari anu mencari jati diri yo mulai wis nemu akhire aku iki sapa urunan ngene-ngene mbadi ngono kan kadang aku mikir ngene lah ngomong ya kadangnya aku mikir ini uangnya kan dikai pikiran kan fasilitas ya. Diguna nih loh enggak maksudnya fasilitas kan pikirannya fasilitas ini kan dikai mikir iya gak pikiran gue tak gaya mikir malah ngongkon aku ya iya lah uang-uang disek gak iya orang mikir ngono kuwi. Ora mikir. Wis pokoke tempo kancane gumbul ngopi-ngopi atau urunan-urunan. Butuh kuceko, butuh kopo rono goncengan tumbuh telu. Delok Samboyo Sapitri, jamane Sapitri rame lho kae. Ora to kowe? Roh to lho. Gedengi caca lho. Tolong. Ngono kok caca main ngono ya tang. Delok andegon sing gawe sing gak ngeben pugu-pugu. Nggo tas bate jaranan kok anu candelok. Sapitri Putra to. Heeh, oh, dhisik. Nek sampeyan sing. Nek lagune ya, biyen lali tapi. Lih. Nong si nonong duduk batu si nonong kuwi dodone kuwi lagu ne wi lagu ne sing dipurbane mbek video klip Til Tabis ya piye wi ero we piye tapi Tri Putra kan ojo-ojo anda wong papakan pinggi wi to des kudune cah papan itu oh dijaping to dijaping sapi Tri Putra kaping ngene-ngene cetoke sing ngapeng bapak ya lingak lingkung aku piye ya ora iso apa-apa dadi sing joget malah sing terakhir sing ijo ya lala apa itu buku kuning sing kuning sing kuning lala ya aku jenenge gak apal pokoke wong kuwi aneh nyawang kudu nyonyone ane gapleki lho dicacahi lho dijum ngomori lho iya iya nah dhewe kudune wedi no rapelane perpelane no lupu wingki kok iki permen gipsi ya kuwi gipsi kuwi kan kuwi tau di terus matahari ini iso omong oh ning grup ning grup sing di Jawa Timur jadwal bumi Jawa Timur Klaten dan sekitarnya kuwi nek kuwi tak delok iki tapi tetap itu klipnya itu tapi sih wah enggak uyu kekel kene tapi apa yang ngerti Sapitri tak balik saya ya balik saya yos harapnya maghrib yos aku sepurane soalnya ini rodo sore besok dilanjut sampurnya ya apa wes aku suwun ya iya apa ini kita jalan oh iya aku tak WA WA aku tak ping sih iya aku dewe iya iya maksud aku dikandai tanggungan lepas aku tak ping lah ping aku gak saya karep aja ping apa PM ping tak info kayak iya yes barang wes iya wes Kayak suara ya? Oke. Yes. Aku balik ya? Ya. Yes. Mana sukses yes. Ya? Selamat sambungnya. Kayaan ya. Iki kalian kok lagi? Ojo. Oh, oh bingung ya. Yes. Tak boleh sih. Oke. Sun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yes, itu ilmu. Kau mulai. Kau yang harus turu sarungan.
diling-ling wit-witan apa yang mesti tak pelajari mbak macul telek kebu telek waduh sampai telek sapi dah ada ini sih tak pilih bosnya mengepeh.